Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. diteruske malih mata fatahalaka samangsane buka sapa Allah maring ing sira babal fahmi ing dalem lawange kepahaman fil manai ing dalem panyebutan Allah andal manau mongko gale apa kang nyegah marang Allah mau ainal akal atoi ing dalem atane paling ngeten Pak. Jenengan duwe donga, duwe keinginan ning urung dikabulne Gusti Allah Taala. Jenengan tetep usaha donga ya usaha nyambut gawe usaha lindu-lindu. Dilalah kan diparing kepahaman. Oh iya ya. Urung dikabulne, tapi aku dhewe awak sehat, awak selamat. Lah niku termasuk pemberian Gusti Allah sing dadekno urip dunya niku berkah, iso selamat dunya selamat akhirat. Kadang tiyang niku ngresah Pak. Aku wis nyambut gawe tenanan wis donga tapi kok ngene. Berarti niku dereng dikasih pemahan karo Gusti Allah. Dadi niki ditingkatke malih. Kudu iso oleh kanugrahane paham karo takdir Gusti Allah. Kadang menungso niku mboten paham. Gresah ora menungso Pak nggih. Menungso mboten niku. Iku terus tiku dayane visual. Supaya atine menungso gresah, atine bingung, ora iso nrimo takdire Gusti. Padahal nikmat sing paling tinggi tingkatane, nikmat sing tanpa ternilai regane yaiku atine iso qanaah, iso nrimo takdire Gusti. Dan diparing pemahaman ya wis urung dikabuli apa seperti aku sehat selamat. Aku tak ngerti, aku tak nyambut. Dan niku termasuk pemberian Gusti Allah sing agung sing indah. Paham Pak nggih? Dadilah manusia yang pandai bersyukur. Menungso niku cilaka mergo loro. Siji teko ucapane, loro saka perbuatan. Menungso rusak sengsara ing donya niku nek gak ucapane ya prilakune nikah. Tandurane riyin Pak. Sebab jenengan nyuwun sewu sebab pernah minuman keras rodok tua kayak sengsara sithik mergo tebusane riyen pernah nglakoni kemaksiatan. Dhisik cek nonemane tukang copet misale rodok sipo titik gampang ilange duwite. Teguran tandurane